pam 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 coba Mbak Krisya kaya ngopo jangan dilali bakale rugi pam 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 heo ao ya muga-muga penjadi Pak Guru diparingi sehat seger waras kulo kaya wingi yo amin yo tetep suwanten panjenengan ya Mbak Krisya entekno wong ae entekno tan saya ndodro didik aku gomo marang putra kaya sedaya ora nyono ora ngira kang putra sing cilik digedheke dina kanthi dina sasi ganti sasi taun ganti taun Mbak Mila wis palakrama pinantuk Mas Fatul Aziz Cahayu muga berbahagia selalu selawase amin ora dadi ngopo utaning ati bakal cilaka donya akhirat bakal sengsara amin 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 ya robbal alamin solawat badar ya nembang ya ndonga ya ngalap berkah muga-muga apa sing dadi lekase sing kagungan dalem panjenengan Pak Nggorin sak keluarga bisa dijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala nduk amin amin iki nggone awake dhewe sowan lugunipun mapan wonten ngarsane warga masyarakat wonten Gondang Legi Sutajayan ya dilek kok kolor kono ngidul kenceng tengah dalan nduk munggah titik rono kan ndogong to kono ki lek ora kleru wah kuwi mereka wonten pundutan tetembangan mereka saking tuan rumah nyuwun gending mereka kutut manggung sinom parijata kalian sambel kemangi mboten kesupen iki napa Blitar kutha cilik ingkang kawentar waduh nggih saking Pak Nggorin sak keluarga mereka pamundutanipun wong pawon lho wong pawon iki utawa rom lah rombongan olah-olah ya sedaya nyuwun gending menika kapilut ya kepilut kalian podang kuning tidak lupa serampat waduh nggih sampat utawa jamong nggih menika sing dalu Pak Dalang nyuwun gending antepe ati lha iki antepe ati iki sing ndi Gus tau ro antepe ati wo la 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 ngono ya ora mudeng no aku lek kowe mek la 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 lha mekur lala ngono iso ya engko jajal digoleke menika saking mebel lor gunung nggih Mbacem nggih terima kasih wah antepe ngati nggih lha menika mboten kesupen assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada yang terhormat Ki Rudi Yanto waduh ing sasana pagelaran waduh iki kenal aku cedhek ketoke karo jenengku asli iki Rudianto ngono cacah nek ngarani aku Rudi Gabuk ngawur
Rudi Gareng. Kula nyuwun gending menawa ninggal katresnan kalian Kembang Purbalingga. Oh, Purbalingga. Matur suwun saking kula Bapak Santo Ploswarang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Oh, Mbah Santo. Iki genah sing gawake layang mriki koplak iki. Ploswarang kok tanggane. Nggih, Mbah Santo engko digoleki wektu sing prayoga sing baku matur sembah nuwun dulur-dulur mriki. Sing bengi iki lugunipun para rawuh juga terima kasih karo kadang-kadangku dulur-dulurku lanang para kanca-kanca seni kadang dalang kaya mau Mas Dani ya rawuh ya tenan kancaku dalang kene iki akeh kok ana Mas Hari Wasiat ana Mas Bambang ana meneh oke lah ludaya kene oke ya kanca ning dhisik gembira alera-plera banyune segara tinggal apa yo kolaborasi terima kasih. Apa iki mau? Ya ayo ning gisik gembira no utawa tembang senengane Mas Badrus sing ngendang. Apa prau layar dhek joget nggo prau ngene. Upama tari jago kluruk saged Pak Badrus. Oh saged nggawa patung jago. Ngene iki biyen. Zaman nom-noman ali joget tok sing ngendang, ali joget. Penontonnya mek sitok sing ibot Agus tok kuwi. Nek endi-endi ngluruk nganti nggawa kacang, nggawa butuhe menikmati tarian. Oh ngono. Nggih, matur sembah nuwun iki mau prau layar nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam kula Vivi HK. Oh iki dipantau saka kadoan. Mbak Vivi. Nyuwun lagu inggih menika kasunyatan kali apa iki? Kico Mania. Wah iya. Aku wis ra dolanan manuk lagune metu. Kico Mania nggih Om Dalang. Matur suwun salam metal Jawa dari Vivi HK. Maksudnya Vivi HK iki Mbak Vivi sing neng Hongkong kono nduk. Lho, iso ditonton saka kono. Heeh, winginane aku di TF 200. Waduh, apa trik iki kok di TF iki apa lho? Dipake mundut lagu kon ngedumne sinden mek 200 tak peke dhewe aku. Ha mosok ngedumi sinden 10 terus 20 ora yo isin aku. Oh iya, akhirnya tak peke dhewe. Dilumpukne yo nggih tuku bayak. Sinden angger tak tukokne bayak terus bar ngono duwe bayek. Maksud iki babaran neh ngono, babaran neh maksud iki. Iya. Nggih Mbak Pipi HK terima kasih matur sembah nuwun. Ya. Bengi iki awake dhewe. Wah, iki bengi iki Pak Nggorin iki pancen piyantune iki sembodo kalian Kang Putra. Mungkin nyuwun bintang tamu. Ana Mbak Elisa Karus Alama. Apa? Alaso. Alus manis apa wae lah. Alaso. Ana genduk lintang Kairo, engko sik ana meneh. Ya ki adikku lanang sing saka Banyuwangi mbiyen ning saiki wis ning Munggalan lor kono. Ya, sapa? Cak Percil nek cacah Mastani Bunge. Oh iya. Bung Adi. Wis pokoke ya. Bengi iki pokoke diniati syukur nyenengke warga masyarakat sak eneke sing baku mapan wonten ing Gondang Legi menika. Ternyata budaya wayang kulit sangat luar biasa. Nyatane penonton sing rawuh mbludak bakule aku kok kono mlaku. Wah. Iya, mlaku ning jero mobil maksudku ki.
Ha iya, sing mlaku Mas Prih no kok ya. Nggih sing mlaku terima kasih ngundang legi Sutojayan. Muga-muga dalu menika berkah kanggo awake dhewe kabeh sing pareng rawuh dalu menika Allahumma. Ah, iki pundutan saka sing kanggo andalem, Nduk, nyembirke sawetara, ngersake ya kuwi Sinom Parijata. Tak golekke Sinom Parijata menika Ki uga salam sehat nderek nyimak Ki Rudi, sukses selalu buat kakangku Blitar. Ki jebul aku buka WA. Jebul ki anu adikku lanang saka Rembang. Mas Sigit. Mas Sigit Arianto ya ditonton kok kono lho. Wah. Yogaku berkas-berkas langsung ini didelok kancane saka anu. Cakrane ngrat. Patrick langsung gawe brengos pasangan. Ben rodok ganas. Terima kasih matur suwun ki adikku lanang kanca dalang ki wah. Juga matur sembah nuwun dalang-dalang wonten wewengkon Ludaya menika sedaya kemawon nggih. Mbak Sendur tak nyuwun berkahi panjenengan Sinom Parian. Parijata kok ya. Nula aja nyina lho ya, aja nyina. Kah aku tak kon belajar sinom Cina terus melu nyina. Nula ya laku utama tum. Jula-juli malah mau ora arik kok ya. Mboten ngantuk ta Mbak Sendur? Mboten. Hati-hati lho, sindene iki akeh, dadi nggon sing ngono ki lek ngantuk ngene iki terus mesake mburike. Diaturke buat warga masyarakat. Wonten gondang legi. Nggo, wong ayu. Tumrape wong marang Gusti wah jan Mbak Sendur ki suarane ora tau entek. Pinesu topo ali loh Ratri lan rahit Sinom Parijata. Mbak Sendur menika kenal tembang Sinom Parijata menika tahun pira Cahayu? Tahun pira? Tahun pira arah-arah tahun pira? 90-an menawi. Wah 90. Berarti termasuk ST sampean? Setengah. Sinden tuwa. Ora kok ya. Mas yo awake dhewe iki yo tetep bersyukur. Wong Mbak Sendur karo aku iki sak jumlah. Awake dhewe iki baraan Cahayu. Oh ngono. Pokok lek meng kacek setahun 2 tahun iki apa? Tapi kan tuwek kula. Mboten, tuwek mbahku karo mbahe sampean. Oh ngono. Tuwek buyut kula. Lek pokoke tuwek sing wis tuwek lah ngono. Buyut lek sik enom ya ora sida tuwek. Bacutke. Neno, oh niku nggih. Nggih. Ning aja neno-neno cakepane mawon. Loh. Sing sayang. Loh.
terima kasih Mbak Sendur. Ya. Sinom Parijata wis diaturke mligi pundutan saka Sohibul Bait sing kangguan dalem. Ya. Sing baku sak mboten-mbotenipun kapernyata awake dhewe nalureke sing kangguan dalem niate nggone syukur marang panguwasaning Gusti Allah kanthi lantaran wungon dalu menika ngalap berkah bebarengan sinambi lek-lekan dana rasa asung wujuding tontonan ingkang kapernyata ingkang kegolong adiluhung lho. Oh ngono. Kula terima kasih Pak Gurin, muga berkah selalu, sehat selalu. Buat panjenengan dan para putra sing agi padha bebrayan. Oh ngono. Coba gliak-gliak watone kecandak aku tak kepengin. None. Ya. Hau. Silva, Nur Maulipa. Karo Mega pisan kene mungkin. Mega. Oh. Hai. Yo. Ana Lita, ana Mega disingkat Liga. Wah, Liga kok ya. Selamat malam, Duk. Selamat malam. Ya. Loh, piye kompak sekali sih. Kowe iki jan gombal kok. Selamat malam. Lah wong tak gawa ning Ludaya ado-ado ki duduhno kekompakane CBI Cakra Budaya Indonesia. Sitok Sugeng dalu sitok selamat malam. Kan saya bosok, Om. Saya kan meniru, Om. Jadi maksudnya piye? Sirmu bahasa Indonesia apa basa Jawa? Ayo. Jawa. Jawa apa Indonesia kowe? Aku bisa sebarang wis aku tak manut. Ayo manut ya. Selamat malam. Selamat malam. Bahasa Jawa. Kowe diurak karo anu lebar cah loro iki. Iki padha kok. Iki sebaya. Sebaya iki carane umur-umurane sebaya. Nggih. Nek basa Jawane sebaya. Nggih. Ngaturi tetembangan ya, Nduk. Dalu menika mumpung sowan Sutojayan. Lugunipun wonten Gondang Legi, Dalem Agung Pak Nggorin. Ana apa ki sambel kemangi. Ana meneh ya kuwi podang kuning. Lah, kira-kira sing pundi? Anane Blitar kutha cilik sing kawentar. Manut piantun kekalih menika. Weh, jan masaku. Mega iki. Weh, napa? Napa, Nduk? Sambil kemangin apa? Lah, kowe iso nyambel. Saged. Sampeyan kun rasane. Lho nyapa sampeyan? Kowe iso nyambel? Saged. Apa bumbune sambel kemangi iki, Cal? Lah, kuwi lombok. Lomboke pira? Lomboke yo sak serku lomboke pira? Lho nyambel iki porsine kudu pas. Kowe aja terus mek iso-isoan tok. Sampeyan njaluk pedes apa njaluk sing sedengan apa njaluk sing enggak pedes? Upamane pedes, enggak pedes iki dudu sambel kuwi jenenge gula kok ya. Mas aku upamane pedes, levele 3 upamane. Level 3 berarti lomboke 30. Lomboke sekitar 5 kilo ditambah. Sik to kowe karep nyambel apa arep tulak? Kaya lombok 5 kilo kuwi lomboke. Heeh, lomboke. Lomboke sak wite apa sak oyote apa mek lomboke tok? Oyote tok ae. Oyote tok biae. Ngangge apa? Ngangge lemper. Lemper kalau ulek-ulek. Kowe ra duwe apa kae sing di blender kowe berarti kowe termasuk wong kuno kowe sambel iki langsung digiling ngono. Enggak enak nggih. Lah apa lemper iki mok pangan kok enak kuwi lho. Lemper permek nggih alat tok kok ya. Tapi kan pakai tangannya sing marai enak, Mas. Oh, tanganan. Heeh. Lumasaku. Kali sing sok ngremet lombok bayang. Kuwi butuh lombok, butuh uyah ora? Butuh. Uyah enton apa dudu?
Grasak. Oh, grasak. Ya wis. Terus Banom butuh apa nih? Brambang? Butuh brambang, bawang. Terus? Kasih sayang. Nyapa kasih sayang barang. Kalau gak ada kasih sayang kan nesu rasanya harus gak enak, Mas. Oh, nyambel ki butuh kasih sayang ta? Ya butuh. Sayang lempel. Sayang lempel. Sayang ulek-ulek barang ngono ta. Wah, sumalang gugoni wong anu. Sambal kemangi ya, bener Lita cocok sambal kemangi. Nggih. Oke, engko suatu saat Mega nyambelne Lita. Loh, Lita dolan ning Robyong sambelen, bocah iki sambelen. Sambel. Engko tak sambel tenang ya tenang. Kok tak ulek. Yo, sambel kemangi. Jiro lupat mo 6 itu 8 tang bintang bintang. Tang bintang bintang. Cendol. Gitu, sambel kemangi diwe cendol kok enak ngawur. Enak, pokoknya seger. Pokoknya gawe rasa ngono lho, Mas. Ya. Yakin klek enak. Ngerti aku kuwi kulino ketatap ki mesti titik-titik ngomongne rasa. Pokok urip kok kulino ketatap lakon wis to. Rasa ki penting mesti ngono. Ya, masih ketatap lakon dadi sarana diwasaning pikir. Sambel kemangi. Bo. Yo. Ana Silva Nur Maulita. Ana Mega Wigati. Do. Ah. Rokok klinting dhewe. Nadyan mung manggon ana desa nyatane ayam tentrem. Lho. Oh Aku trimo watone pokok seger enak. Kayaku lumpukno ya, Nduk. Regati sewa. Oh, kataku bibit lan rabuke mangan sak bengane sego sambel. yo. Enak apa wong urip ana. Enak apa? Arep Rekoso urip bisa kaya. yo. Yo. Oh, yo, ya.
yo jangan asal no oh oh ngombe rokok klinting dhewe natianmu manggon ono ayam tangkrem kupasaku oe yo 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 aku trimo watone pokok sekelas kayaku nganggo rati sawah yo tuku pipi ayo minir rapuke mangan saben sego sambel nek sangko kadoan nyambeli kemangi ning pawon teluke kon ndi cetek geni cetek geni oh oh enak opo wong urip ono toh yen berkah ramoso urip ra bisa mulya yo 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 terima kasih sambel kemangi ya sambel kemangi iki ya kula aturaken dateng waduh assalamualaikum kula Pak Suwono dari Kerek Tuban nyimak via YouTube Pak Rudi kula ingkang wayangan mpun ngantos kesupen tanggal 15 Oktober 2027 wah sik setahun kas. Nek ora apa-apa ndadekke semangat iki akeh sing nobar kok sing saka luar Jawa ya akeh sing padha nonton sing baku terima kasih matur sembah nuwun muga-muga budaya ini tetap ngrembaka di negeri tercinta yaitu Indonesia. Trotak. Ho. Ini Mimi. Gimana kondo? Oh. Yo. Yo. Oh. Pancen sok-sok iki pesinden ya didekne loro, sok telu, sok papat, sok lima. Dadi men ketok nek sinden-sinden iki jebule rukun karo kancane. Oh ngono. Lha anggitmu nek didekne sitok moh, aku moh ngadeg karo kuwi, aku moh ngono ki enek lho. Ning alhamdulillah Cakra Budaya ki rukune ra jamak. Sitok ngadeg kabeh. Sitok mudhun kabeh. Lho terus engko sapa kancane kok? Nggih. Sampeyan asmane Mimik apa? Kok Mimik napa? mboten damelkan. Oh, Meme. Iya. Meme iki sebutan Cina cara anune Dik to. Adik Meme. Iya. Waduh. Asli daleme pundi? Tak kira Mimik kok ya. Mimik ki wung bangsane nyamuk lho, Mimik.
Nggih, leres. Cacahne pikirane reso. Mboten mem. Tembange dalu menika panjenengan asli pundi? Kula asli Surabaya keturunan Cina. Oh, waduh, mesti kenal karo Hung Pai Hung. Iya. Cuwilan. Kenal karo cuwilan tong, cuwilan seng, cuwilan genteng. Iya. Nggih. Ning alhamdulillah meskipun darah Cina ning gelem nguri-uri kabudayan. Nggih. Tembange wonten ninggal katresnan ngoten bisa? Saged. Ninggal katresnan ki basa Jawa. Nek cara basa Cina napa ning? Ae kan jupejen cukup e. Napa? Kowe iki meme iki saka Kalipare. Ninggal katresnan niku pepatah. Aku malah kelingan pepatah Hongkong sing mengatakan asin kan jujupe gedhe. Ngono kuwi. Artine mbuh ra mudeng aku yo mek ngawur. Ninggal katresnan bisa? Nggih, saged. Oke, alus-alusan dhisik mawon. Nggih. Nino nano nano neno ngono ya. Nino nino nono. Ngono ya. Nino nino. Wis sing yange ngemis. Aku anggar kelingan lagu kesayangan anyar-anyar sing nyanyi Jandu. Lah kok tak rungokne kok kadon mek ngemis. Tibake aku ora ngemis ning tenane miris. Kuwi lho tibake. Lha kok krungu kok kadon mek ngemis mek ngono dak. Iya. Ha kuwi lagune kancaku kok karyane Mas Bagong Darmono. Wah kuwi luar biasa. Sopo-sopo iso. Ngen aku tukang iki ngene karo macul ngene ya aku ora ngemis ning tenane aku miris. Nglepo ya ngono. Aku ora ngemis ngono sisi kancane dilepon diase karo nyanyi. Temene niku nggih. Nggih. Ning nangis sajroning atiku. Niku nggih. Nggih. Ya. Atiku. Ha iya nek penekanan makna cu. Cu. Neno neno niramu ninggal acu. Ngoten niku lho. Ya. Ora wani nyawang. Alah rumah saku. Tir padha tir semut tirang nyakot. Sir padha sir. Ayo bareng. Ayo nangis sajroning coba disendal saka jero wong ayu taunana windanana sliramu balung nangka bebasane aja lali pamelingku bukan mana menika Mbah Santo Aku mebel lor gunung Bacem. Yo! Sapa iki? Meme. Ninggal katresnan diaturke kaya ngapa wong ayu. Sultan Jaya gondang lagi. Semoga berkah selalu juga buat Pak Gorin. Selamat menempuh baru buat mempelai berjuang. Mbak Mila Mas Fatul Aziz Low Meme nangis sajroning atiku nalika sliramu ora krasa krasa
Pam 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 pam. Kumpul kumpul. Oke. Ajarane kejupan rakus dawa. Telu cm rokok. Yo, ayo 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 ayo. Awas. Ayo sini. Lo. Terima kasih Meme. Pinarak rumiyin tembange apa iki lah iki ninggal katresnan. Ya. Mriki pundutan saka Prasawarang ya, Yung. Mbah Santo. Timbangku tenan iki Meme iki pesinden saka Malang, Nduk. Sing keri-keri iki tak geret ngulon. Ya. Melu gabung karo kanca-kanca Cakra Budaya Indonesia. Ya. Berjuang ning babakan seni dan budaya ya, Yung. Makarya bebarengan. Oke, lenggah rumiyin. Coba engko ana Mbak Elisa, ana meneh Genduk. Lintang Kairung kok tak barengke nek Mas Percil wis minggah ning sasana pagelaran. Oh ngono. Anu, Cak Percil sampun siaga? Sampun alhamdulillah. Piye upama ben turu sik piye? Lha. Ya aja ta kaya. Iki pangarsaning GM. Ya. Mas Percil kene. Iki ora nganggo tembang rena-rena iki pundutan saka Bapak Ibu Biyodo. Wong pawon ngersake kaya ngapa? Kangen karo le Srampat Mas Percil. Oh ngono. Yo, selamat. Kene wong bagus. Ana tak Percil CS. Amit. Olel. Bok. Bo. Kene. Ana tak Percil CS. Ngomong sowan gondang legi. Surta Cayan. Salaman wong wedok ing guyang-guyu karo aku merengut. Ana tak Percil CS kene. Wis Srampat.
Go. Tabuhan yo digemeni. Kuwi jenenge geni karo tabuhan. Hop, mandek. Nyapa kok nesu lho ketoke. Ora nesu piye kok rumah. Awake dhewe iki silaturahmi lho. Heh. Silaturahmi teko kene kok terus kowe nesu ki lho. Nah, kudune sing bahagia. Sampean sing silaturahmi. Lah terus kowe nyang apa? Lah aku dulure Pak Goren kok. Lho lah ya rene kan ya silaturahmi, kowe rene nyang apa? Becek. Lho, kok becek ning kene iki menghibur. Iki kan Goren Ponorogo to, Bos? Lho, Dudu, ya. ngawur. Iki Pak Goren iki. Goren kae to dudu. Iki Pak Goren toko bangunan. Nah. Apalno lho. Lah iya. Lah rapal kowe ndurul tangga plek kowe. Dulurmu tanggane. Wilayah kene iki apal kabeh sebab apa kok nanggap percil. Sebabnya apa? Kene kene jenenge kodhok barang ngono kuwi lho. Jenenge ya kodhok. Kodhok. Berarti nanggap kowe iki mergo saka Enek kodhok. pengen ngenekne reuni. Reuni. Antarane anak karo engkong. Anak karo bapak. Tak dilat umbelmu. Iya ya. Anak karo bapak. Kodhok sama Kang Anak Danu. karo bapak karo rumahsaku. Heeh. Kodhok Kang Danu kae to. Iya iya, ki omahe kono ki lho mau foto ae. Lha ora apa-apa kuwi Kangen lho jenenge. karo dulure. Jenenge tandha mata. Terus, Kenang-kenangan kenang-kenangan. mumpung petuk karo kowe Nggih. ngono lho. Ning luar biasa. Luar biasa. Yang apa kok luar biasa? Pak Goren sekeluarga Hah. daharane Piye? Piye? rawone enak. Heeh. Iwake kandel-kandel. Wah, dasar kowe ora tau mangan iwak mesti cocok. Heeh. Lah biasane niku nak tiap tapi kerupuke turahan. Ya cilik-cilik. Turan piye to? Pancen eneke opak cilik kuwi. Lah tekomu keri. Kuwi jenenge warna-warni opak. Enek Oh, sing ngoten cilik, enek sing gedhi. Niki acarane napa Mak Cange? Lho, lha kowe ora takon to? Nggih, jane Jane takon. dulurmu. Lah nyapa kok ndadak takon aku ki? Lho kowe sing ditanggap lho. Lah kono ora ya ditangkap ora padha ae dhewe iki. Dulur, aku ki mulih ora nggo bayaran, njaluk semen. Alka, malah semen. Aku roh kowe golek semen mok wene aku to sirmu. Enggak, wong aku nggih temboke. Wong tak kira lek kowe beneh. Bangun aku ki bangun omah. Omahe Kang Gareng ki rung dadi tak kirimane semen kuwi beneh lho jane kudu. Mangke kula padosaken kula aturi mangke Pak Goren tak omongi le. Apa-apa. Wis sampean ku mulih digawani engsel. Selesai. Engsel apa? Engsel awak. Ya ora apa-apa, timbangane ra dikeki. Engsel omah to, lawang. Iya no lawang no. Buka lan nutup. Takokno Pak Goren ku totalan ora. Gah aku ngomong mok total kaya. Omong ngono tele omong ngono awake dhewe. Pak Goren iki piantune grabyak lho. Kudune Blobo jenengan lho. niku mboten usah kuwatir.
Wong Apa? kula dhewe niki mboten jelas piye kanggo. Lah nyapa to ngurusi kuwi? Kowe ora usah tekone aku, sementing dhewe tekone Lodaya wis cukup. Lah iki dulurmu lho iki. Lho, lah nyapa lho, keadaan ngene iki kudune stabil. Blitar kabeh dulurku, Bos. Lah jarene mbok backup awakmu Sik to. kabeh. Kowe kok ngaku Blitar kabeh dulurmu lho. Iki panggung rejo lho iki mae. Panggung rejo iki ngono. Panggung rejo, lek pas ora enek udan angel aduse. Ora percaya kowe. Nggonmu tak munggah kono. Diomongi ora percaya. Kowe tanggane kaplok iki. Koplak. Koplak. Iki bocah iki mbiyen dem-deman bendina. Saiki to waras. Bocah kok kelakuanmu kaya ngono. Diwarasi le. Aja kamu mendam-mendem ae. Dengan ngejak aku. Lah kok malah njaluk es. Ha terus? Es lain. Akhirnya tak tekone loro. Beakmu. Berarti apal karo kae. Ya apal lho kene iki kabeh iki wilayah. Mendem awakmu kok apal mendeme karo sapa biasane? Ya karo aku karo aku tok. Iki Rono, Bos. Iki Rono ki mbacem. Gondang legi. Kene iki. Maste Rono terus Rono ngono lho karepku. Lah potonganmu kowe iki. Ngomong Rono teko mbok kem ngono ae lho. Mbok kendasmu. Mbacem mbok kem. Kowe termasuk anu kowe iki Jaya Endo kuwi. Jaya Endo apa? Ha ngono terus muntir nduting kok muntir iki. Lah iya terus Rono ngono lho urung digenahne kok. Lah arep ning Bacem kok Duting dadak kene Rono lho. sik mampir ndi ayo. Ya mbok kem ki mau. Wong ora cetha panjenengane lho apa kuwi? Ya dulure kok. Ya langsung dikeki ngenekan lho karo Mbah Wo. Kowe roh Mbah Wo? Ero. Sing anu mau nggih apa kuwi jenenge? Gawe apa? Batik Abang. Nah sing gawe batik abang. Sing mlakune ungkluk-ungkluk. Lah setun blatere Lah kok ya yo. blater. Mbah Wo kancaku. Iki lho Ah. dikeki. Surat kepada layang. Ya, iki pokoke Mesti enek isine. isine apa? Wong kami tua ya kosong ora ana apa-apane lho. Ha ning ora apa-apa yang penting lak enek tulisane. Tulisane wonten niki sakderenge kula mulai AG 1741 MJ. Apa kuwi? Pokoke sapa sing duwe mobil iki dolen timbangane dibong wong-wong iki. Kok didol kuwi lho. Lah iki piye wong kon ndang ngalih lho Bos Untuk karepe. Wong nutupi dalan. Nggih, nutupi dalan. Niki acarane AG pira kuwi AG pengumuman? 1741. Nggih, sing kagungan mobil menika ndang digoleki Nggih, mobile. AG 1741 mobile Vario. Wong kuwi montor ya. Mas tembuline tulisane Vario, ya Mas. Motor wong rumah. Nuwun sewu niki mantenan. Manten. Sing ngomong sing kepenak lagi ngoten nggih mantenan. Pak Gurin kuwi kagungan kersa mantu. Inggih. Siji mantu Kang Putra Pak Westri nggih menika Mbak Meli Pujiresari karo Mas Fatul Aziz. Sing angka loro ngekarne Mas Rian karo Mbak Silvia. Lah. Loro Gawe iki jenenge wong luar biasa niku ngeten iki. Heeh. Loro dadekne siji, akhire nanggape mung sepisan. Kuwi lek wong util kaya kowe butuhe perhitungan. Lah niki mboten mboten. Tapi sano iki sekali apa? Di udara tetep di udara. Sekali dayung 2.30 Terlampaui, ngono kae. Lah lak kowe manten ngomongnya apa, Dem? Manten iki. Manten ta, Bos? Mbak Mela kalian Mela kali Mas Fatul Aziz. Sadurunge awake dhewe lho, iki karo sinden-sinden. Wah iya sindene akeh bengi iki Nggih, tenan. Pun. Gampil. Niki mangke limbukan mon dibuyane sejam sekawan kok. Sing ngongkon sapa? Pak Dani. Mandani ngawur e. Lah sing ngomong sapa ya kaya masyarakat kok. Ngene kowe ya kok kejaba awake dhewe guyon ya karo atur panglipur. Nggih. Kejaba atur panglipur ya karo ndonga Karo buat ndongakne. kaki manten ini manten lan keluarga besar Pak Nggurin sekeluarga. Keluarga. Nggih. Kowe ndongakne apa le lak manten ngomongnya Umume apa? yo sakinah mawaddah warahmah. Tegese Tegese sakinah mawaddah warahmah kuwi tenang, cinta, kasih sayang. Umum. Kuwi enek artine dhewe-dhewe lho, Mas. Wah, enek artine. Sadonga kuwi kena dienggo cekelan manten lho. Lah cekelan ora dhuwit ya. Lho, Maksude iki ugeman aku ngono. ora cekelan dhuwit nang ngomong ndasku tenan. Padha ae lek kuwi kok ya. Maksude ilmu sing diugemi. Ada yang bisa diambil dari doa itu, tenang. Tenang. Heeh, mergawe sing trenten kuwi wis wajibe wong lanang. Kuwi Oh, kanggo iya, manten lanang. Wong ngono. Kuwi tenang. Nyambut gawe trenten contone kaya awakmu karo percil kan ya trenten leh nyambut gawe. Iki tinggi sapa? Wong wedok. Lho lah iya, wong lanang ki kudu ngono kuwi. Berarti Mergo wong tanggung lanang jawab. iki berarti wong lanang iki nyambut gawe kangge sapa, Bos? Lho kangge wong wedok. Kanggo wong wedok, kanggo Ngono. keluarga. Berarti kowe iki nyambut gawe ngene iki kene sapa duwite? Lho nggih wong wedok. Wah, Ngono. termasuk bure wong wedok iya. Bener iki. Buruh mbahmu piye to? Sakne Iki pakaryan kok. ngene iki dhuwit langsung diplekne wong Lho, wedok. buruk petuduk tak wehne wong wedok kabeh. Plek kabeh. Takonono bojoku enek kuwi. Mesane. Langsung bruknya. Mesakne piye to? PN kabeh. Aku ngono. Kowe dadi bure wong wedok iki wedi karo bojone Iki iki. bener lho, Pak. Wong lanang sing tanggung jawab ki ngono kuwi, ora kok kowe megawe medhit ngewehi bojone
titik-titik. Saiki awakmu bergawe ngono kuwi mbok kekno sapa? Ya tak gawe dhewe, bojoku tak gawe turane. Lho kuwi jenenge kowe ora tanggung jawab kowe Ya penting lek yo kei nafkah sak kuatku. Nyapo ngekei kabeh, akhire mancing. Wong wedok kuwi daringan lho. Malah ora daringan rumah tangga. Daringan apa bendina Shopee ae daringan. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa piye ngenes wong lanang. Wong wedok kudu disenengne. Nah, betul itu. Betul apa? Wong wedok kuwi sing ngatur keungangane rumah tangga minangka. Lah diatur kowe ra sugih-sugih sing sugih iki Shopee karo COD lho sugih. Wah, ngono ya aja nelongso to kaya. Apa enek sabun karet lho COD saiki. Lah mergo ya golek sing apik, golek sing larang, golek sing berkualitas. Murah tapi apik. Ora enek murah karo apik ora enek. Murah iki mesti elek. Saiki oke. Kowe tekono lho Pak, murah mesti elek. Kowe tuku pancing rega 75, digeret wader ceklek pancingmu goblok. Logika lho, cengoh men lho iki. Iki malah gek tak omong. Wis ora usah omongan ngonoan, wis saiki engkres-engkresan karo aku apa piye? Engkres-engkresan. Contoh kaya aku lho, bojoku wis tak jare tak losne. Lho kowe jenenge werane wong wedok bosok lho kowe. Lho, nyapa bosok Mas? Kowe karo wong wedok kudu ngajeni. Wis ora usah. Lah bojo wis penting dikai dhuwit selesai. Lah umpamane awake dhewe stres gendeng ngene ning bacem. Ya ora. Kowe entek-entekane ngono. Lah nyapa lho gendeng ngene baceme ben. Lah awakmu kok iso ngomong ngono? Lah aku ning kono sak wulan lho ndek kenane raimu. Maksudnya demi bebrayan kuwi wong lanang iki kudu wajib ngayomi, Tanggung ngayani lan semu barange. Semu barange apa? Lah kabeh wong wedok ya bosok wong lanang. Ape seneng kondi we? Lah kowe rumah tamu sing masak sapa? Tuku. Aku tuku. Apa? Tuku. Nak masak Tuku. Aku ki tuku. Sing umbah-umbah sapa? Laundry. Ora bojomu ta? Ora nyapa bojoku. Kowe jenenge ranjak kudune wong omah-omah diandum penggawean. Sing lanang makarya, sing wedok nindakke pakaryane. Piye ketara lak pelit kowe iki. Lho, Wis nyambut gawe dhewe, megawe ning omah. Layak rambutmu gondrong. Lah terus nyang apa? Wong lara pelit kaya aku lho rambut tak ketok. Lah nyang apa? Lah kuwi rambutmu mbok gondrong iki mesti isine tumo tok kuwi mesti. Iki kejaba tumo ya coro barang ya tak kandhani kok ngawur Kamu masaku. kok malah saya nganu Ya to. yaan. Lek karo dalange kuwi. Lho ora ngomongne wong lanang. iki saiki logika, aku lak ngomongne wong lanang ra nyekel dhuwit. Walah nelongso Lho uripe. pancen bener nek mangan iso tuku, terus umbah-umbah iso laundry. Lah tapi nek ngancani turu. Bengi, ayo. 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 Piye kowe? Ya umpamane ditutup kan mbok kan 24 jam. Kowe andalan. Buatan pareng. Kowe iki jenenge andalan sing ora tepat. Kuwi jenenge pelarian ngono. Wis to pokoke stres nyantai nek Mbak Harun aman aku. Kowe iki ora cerita didongak. Nyambut gawe kuwi kan. Nah, omongno tem, rono tem, omongno tem. Kowe ape ngomongi apa bojomu ya wireng. Ora apa-apa. Ngomong ayu ngono lho, Pak. Bojone. Bojomu ireng ta? Ireng ira ukur lha kok dikenane nggih Nyapa? skincare rega 70 blentong kok tekek bos kulite. Ora lho. Aja plentong-plentong putih. Tapi ya wong kuret ireng tuh kok skincare rega 70 jane koclok kowe Lah iki. krim pagi siang malam lho. Lah kowe iki ya termasuk iso ngomongi ra iso nglakoni jarkoni kowe iki. Lah pripun ta? Lah kok nek skincare bojone kok ya sing murahan. Lah iya. Niku pun larang lho Pak 75 niku Pak. Lho. Timbang wedake Mbah wedokku kae. Apa? Regane 4.000. Lho. Apa kuwi? FIFA nomor 4 ya. Ya ampun lha kuwi digawe watoke mbledok lho. Lah iya kan isih larang wedake bojoku to. Kuwi krim pagi siang malam. Lah sing digawe ora siang malam. Isuk nganggo krim pagi, awan krim siang, bengi nganggo krim malam bareng tak ematne. Lah kok malah isih klawu Dek datine. Iki kliru kok Mas, iki krim subuh. Subuh. Oh, Ya krim. tapi nuwun sewu. Kowe piye, Pak? Kon mangan. Oh lah kuwi ngomando panitia kok Mangan. Bene to. Piye? Bene. Aku ora ngerti. Lah kuwi dulure dhewe kowe Lah, ning pikir kono, ku kuwi mangan. kanca rewang. Dikon ngetokno rawon sing. Oh alah rawon. Rawon sapa ngerti kowe. Lah cara aku Heeh. manten wedok karo manten lanang. Kuwi gawe lagu iki tok selesai, Bos. Sama nomone tukaran karo wong wedok. Pamane. Nyanyi iki tok beres. Piye. Anu ndi nadane. Ndi lagi. Musik. Nuwun Masa sewu, Gus. lagu kena nggo. Iki Gus, nuwun sewu. kowe lek ra sopan karo kowe, Jes. harlah ra dijak kowe. Harlah ra dijak kowe. Aku. Lemu nyeluk Gus kuwi apa putrane Mbah Yai? Agus jenenge. Oh alah. Aku Badhe rencana harlah nggih. Wonten rumah tangga. Harlah. Anu, pelok barang. Masa lagu kena nggo ngrukune. Wis to pokoke kono, wis jajal iso meneng kono. Karena seni adalah sentuhan hati nurani. Iki dadi sing wedok, aku dadi sing lanang. Iki iso, medok iso kowe. Iso no. Medok iso kowe.
Mri pinter rek medok. Wedok duduk medok. Majune gaya medoki. Dadi wedok. Nah, medoki gayane. Wong pikiranmu rena-rena ya. Lah medok tok ndek wau. Ya. Aku Jar, itu. kaya ngapa? Iya. Resepmu kaya ngapa? Oke, oke. Iki cara Wong, enak. cara masakan lan resepe rumah tangga to. Heeh. Ya, iki resepe ngene iki. Pokoke pas engko bengi iki engko bar wayangan. Ah. Jam 3 mantene ning jero jedhek gawe iki. Oh ngono. Kowe wedoke. Heeh. Wong yen lagi gandrong. Wawas lho Pak lagumu. Wis to menengo kok. Aku rong Nyanyi lahir. lah ya wis to. Aku rong lahir. Oh, alah bocah iki diomongi. Aku wis tau ngakoni goblok. Oh, iki kuncine. Lawas ora apa-apa kene gudange seni lho, ludaya akeh dialang akeh Lah kula wong dhewe pinter. lahir mboten mudeng. Wong yen lagi gandrong. Rapar. Wedok. Iya ya wedok. Cah lali. Ngono duwe bojo kaya tekek to kaya. Ayo. Wong yen lagi gandrong. Peduli bledose udan. Gunung. Gunung blok. Udune kaya Bledose gunung ding. Wong yen lagi naksir. Peduli yen perang nuklir. Los dicekel. Nadyan lagi bokeh. Akhire wangi redek. Asik. Dadi manten wedok kudu ngene. Kok iso to nyuwara wedok. Alah bojoku nak ning omah ya ngono kuwi ya, Pak. Edan. Terus. Jarene wis jodoh. Apa duwe iwang loro. Mari ngono, mantene didekekne ning kasur. Sing Kok wedok ngono? dilunggone kasur, Mak. Dilunggon, plek. Terus sing lanang Terus ngene. disayang. Sayang dasmu iki. Kurung. Ireng bangir aduwe sapa Dik? Wekku dhewe, Mas. Ya mau nyanyi. Ireng bangir ya duwe. Oh nek ditakoni dhuwitmu. Ya. Irung bangir ya duwekmu Mas. Lambe tipis aduwe sapa Dik? Ya, tapi ora usah dipulung. Wis ta ya terus. Lambe tipis ya duwekmu. Janggut nyates aduwe sapa Dik? Janggut nyatis ya duwekmu. Abang ke ane duwe sapa Dik? Weteng iki. Ya iya to, wis to. Bangkeane ya duwekmu. Mari ngono, Mak Jange. Ah. Kene karo rada ngalem. Iki piye ngono. Aku takok gendeng Iya. aku. Oh sing wedok Iya, gendi. iya. Takok. Ayo karo kendang ya. Iya, iya. Jang apa irung bangir aduwe sapa Dik? Irung bangir ya duwekmu. Lambe tipis aduwe sapa Dik? Lambe tipis ya duwekmu. Janggut nyates duwe sapa Dik? Janggut nyatis ya duwekmu. Bangke ane aduwe sapa Dik? Ki aniki ya duwekmu. Iki piye Mas? Wek sapa Mas? Engko lak eruh bentuke. Oh. Wah aku wis tengok-tengok dhewe. Mengko delok lak yo ngadeg dhewe. Mari ngene ayo endang digawe. Bar digawe engko mesti lemes dhewe. Wes lemes ndang digawa lape. Aku ngono wes kentekan wes Ayo tanggung jawab iki wong lanang. ngono wes ra ono terusane. Beser goblok. Iki ngono aku wes kentek ukele. Wes tem. Ayo diterus nih. Kowe wedok. anjen bosok cangkeme. Menengo cangkeme. Iki ngono wis ra ono terusane. Rusak. Rusak piye Mas?
Iki ngono wis rusak musike. Iki nemu cakep e, Pak. Aku ora ono terusane goblok. Mbah, mbah, mbah. Mbah piye Mas? Mbah, mbah ora ono terusane goblok. Sik. Ayo, tanggung jawab. Goblok kowe sing goblok wis ora ono terusane ae kancane wis entek. Iki piye Mas? Entek sing piye Mas? Sewot blaser. Kowe mau nak omong, engko nek bengi jam 2:30, mantene kaya iki. Romantis. Romantis. Sing ngarep romantis, lha mburi kok padu ki lho. Padu piye? Wes. Lha ku lho. Kowe tanggung jawab lho, Cil. Ya tanggung jawab. Sing buka kowe kudu iso nutup. Aku ki apa nutup piye wis kebas. Nutup piye Mas? Lho kowe kudu iso. Lho. Ayo sauro. Telek lencung. Lencung piye? Ora. Guys. Rumah aku genahno. Wis gak iso. Gak iso Rumah iki. aku. Bocah iki cah pekok iki cah iki. Pekok dasmu iki. Pokak takoke kancane wis. Lah kowe wong loro nek ora rukun ki lho. Lah kowe rukun piye wong kene ngomong diterusne piye-piye. Mongko kowe ngomongne kuncine ben sakinah mawaddah warahmah resepe lek bengi ngene iki lha terus padu ngene iki terus piye? Lah piye, Mas? Ora usah anu. Aku suaraku ora enek blas. Ora apa-apa. Blas piye, Mas? Bacok dasmu. Kowe ngalih. Guwane. Anak sindene, Bos. Rumah aku iki aku matur suwun lho, iki mau apik lho iki mau termasuk setelan apik iki setelan lawas. Alah meneng cangkemmu tak bacok dasmu. Kowe ngengkel, slentem ngengkel. Anten wedok jare. Iki tak